Ya mau sampean ngendika karo aku, mengko aku tak karo Tatin. Nah, saiki ya ben dikancani Tatin. Ya. Tin, kok malah dikuas raine. Dadak dicet barang apa? Kaya enten wulune. Hah? Kaya ana wulune. Ayo didamu wae ilang kok. Ya. Ya ngati-ati kowe mungsuh matador kowe iki. Nah, hati-hati disro. Musuh napa? Matador. Matane sapa? Enggak, aku ora wangsulan ora. Senengane mancing-mancing. Ya, ya, ora Pak. Nggih, Sugeng Dalu, Pak Moto. Sugeng Dalu. Ngapa Rosida kok wis ngelik lho. Wah jare Sugeng Dalu tak jawab Sugeng Dalu kok. Ayo nek aku Sugeng Dalu, Pak. Sugeng Dalu, Bu. Nah, ngono kuwi rak ya kepenak to. Penak apane mung swara penak. Loh. Lah karepe arek apa? Karepe apa? Ah, yo modar kowe nek karo Tati ditantang tenan kowe. Ora celingak-celinguk. Nek udah suara karepe arep njaluk apa? Karepe apa? Ah, sakarepmu kok. Rasate kon dalange jenengan tok sing jawab ki. Modar ora kowe. Ngapa ngelus dodo barang? Lah ngelus nggonamu ra entuk, Dik. Wani mau piye? Ora. Lusen nek wani lusen. Mboten wani, enten sing kagungan. Matador kok gaya. Wah. Lah iki lho. Wis wong direwangi bantu malah donekke gaya iki lho lha. Lah ora lho salahe kok muni pengen wis suarane tok. Kok kewanen lho rumahsaku. Mbok yo man wani wong wis dikon dalange kok. Lah ya ning mbok rasa tekan kono-kono. Niate ndene arep ngapa? Anyawer. Ya kene. Kene. Yo tandang gerayange sik kaya ngopo kok. Lah maksudnya piye kon ngapa kok? Iki mau kon ngopo? Lho ayo nembang apa? Lah nembang opo? Jare akeh perangkat sing arep nyawer. Iki mau ceritane iki lho. Kebak gone to ardo maju ra iso. Lah duwite iki titipke aku. Wo. Duwite titipke aku. Mulane kok nek nyentak-nyentak. Ngapa? Tak wenehke liyane. Ha piye? Ah tak rogoh to aku ngerti nggone kok. Modar kowe ayo. Iki. Nyemelangi kok iki. Nang kono kita le dele? He? Nang kono ta? Ora. Nang endi? Nang kene. Apa iya? Iya. Endi ora Iki lho. ora Lho, tak duduhi warta buka dhewe. ya manut aku. Iki lho. Lho, duit tok. Pokoke. Ndel ora. Duit tok. Duit tok. Ning mbok dikeke mbok ora kok. Oh, mbok ya iso kuwi engko mengkeke separo iso. Iki sing tak wenehke Biasane dhuku iki mung ngumuk tok. tak wacane tulisane sike. Apa? Diwaca sik. Mbok menawa pamundutan lagu. Iki mau nawala saka dukuhe Krodan Pak Naryo. Duwe sing ngendi? Krodan. Ora jane kene krodan apa paingan? Krodan itu membawai beberapa pedesuan, Oh, berarti pedesunan. krodan iki nganggo roh. Pedesuan. Dongar muni wedhus sing rawane. Oh, krodan membawai pedusunan. Eneng Timburrejo, eneng Krodan, eneng Paingan, Keposari, Pomahan. Oh. Jadi iki mewakili kabeh warga iki njaluk nyuwun lagu gudeg. Gubuk asmara. Udang kuning. Gudeg apa gubek? Sing bener sing endi? Omah budek ngono. Mbok sing rondok lemare to kowe iki. Iki agek maca iki karo nyekel dit iki malah ndredeg lho aku. Ya kan tak cekelke duwite. Engko. Ming tak cekel lho. Gek kowe iki njembut kaya sike. Engko tak wenehi. Ora-orane nek ora tak wenehi ra ketang siji. Oh wis randang pelit ngono. Niki nyuwun lagu Gubuk Asmara. Oh iya dicaos. Kalih podang kuning kalih lewung. Lho kok sike. Kok sike kuwi ana pira kok 3 lagu iki? Wah, Saiki sampean ora ndelok streaming saiki nang kene iki matok. iki cekelono sike. Oh kon nyekelke kertas tok. Tak etungi engko karuan le ngedum. Waduh. Aku iki ora mbadi iki ditung Sik Tin. Saiki dicek sik. Oh percaya banget to. Monggo sik to. Pira? eneng 10. Kurang. Iki sak lagu sak yuta lho. Lah rak tombok tenan aku.
Aku mau ki wis deg-degan isanes. Munggah ketok sangone amplop ning mesti isih kurang ya. Lah kok tenan. Dadi dukuh ya sembodo metu ngono lho. Lho nek kon ngetoke tak tokke. Ya ditokne. Lah iki wis tak tokke. Lah kuwi dhek sapa? Pimole uwel ta? Iki dite sapa mau? Oh, dhek kancane galo. Terus iki diwenehke sapa? Sing keke Tatin ku karo Tatin men didum kanca-kanca Waranggana. Gandeng sing nyanyi Tatin to. 1 2 3 4 8 5 6 7 8. Songo sing ning kene ngadeg iki lho. Lah ya ora apa-apa. Berarti 8. Lah ngapa? Era aja dilangi. Dalange mau ya mbati aku ya mbati. Tak omong itu, aku mbati 200 tak keke si Ayu mergo. Iki engko ya bakal tak wenehke. Sak karepku tak neke sapa? Ya gubuk asmara Tin. Ya. Wis peneng. Sapa sing temandang gawe engko tak wenehi nek nyoto anu. Lah ya 3 to. 2 wae. Lagune 3. Gubuk asmara. Podang kuning karo liwung. Oke, ra masalah. Kowe milih apa Tin? Lah apa wae jenenge? Gubuk. Gubuk asmara se. Liwunge engko ya keri ya. Iki sik apa nyanyi sik, nembang sik? Lah manat arep dikeke sapa kuwi? Ya delok tandang grayengmu sik, ge gubuk asmara. Kaya ngopo? Nek pancen iso gawe seneng atiku tak wenehke iki. Tak wenehke. Panenge mau dhek wong kok le gaya lho. Walah salong mau ya wekku barang. Paling mung 50 ta menamu. Ya medun kono tak jajake bakso apa piye? Iya. Nyingkar nyingkur ya carane golek tambani engko lho juget sing tenanan men dikeke 200. Ala wingi meng ngomong tok ya aku gak. Iki? Ayo kuwi padha bisa omongke sampe kok. Ayo ya bangane bisu ya. Biasane aku ngopo perlune kok aku ki. Iki nganggo omong-omongan ya. Iya, gandeng saya iso omong ya omong sik. Wiwitane nyingkar nyingkur neno lingsem yen ke mutan lelampahan kang sapa? Kae si sapa? Bayumu nglaske wae. Prastiwi kok. Ngeser aku wae yo. Nah, sajake. Aku wis tau ditantang mbok 5 kok kaya kowe tak tandangi ngene ngono. Ah tenan ora. Kowe wani ro Prastiwi kowe ngesir kowe tok tandangi umur seminggu stroke. Dene nek wani. Kaya nek wani kok. Enak ya. Tresna tulus nadyan ing gubuk asmara yen liwat ngapain kowe ameng dhewe kok aku arep joget ra aku ngak nyawang lemu joget arep joget yo aja digawa duwite mengko lah masa aku padha karo sing do lungguh mengko tak weneh ke rampungno sik siap ya Pak kok sawerna ya rasa ngenteni dukuhe
Oh, kayak bapaknya juara nyawer rasa. Iya. Rasa liwat akik. Kok akik? Kok akik? Akik ki atos. Angil, 200 we angil. Lah iya. Makane tak nengki wae ben.